Yo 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 ah. La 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 la. Yo ah. Wah. Kebiar seni budaya tradisional. Reok Gembong Bawono tetap berkibar. Gembong Bawono, ho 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 ho, la, ho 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 ho, oh ah, ah, oh ah, ho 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 ho. Hosa, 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 hey, ah, oh, la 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 la. Oke, kedua mulai pinanganten mau kerso tumpake dadam merah Gembong Bawono. Iya. Yo. Pamiarso. Pagelaran kita. Gembong Bawono, Gembong Bawono, dados Bapak Johan, iku pimpinane, terkulo, iku yo desane, kecamatan Lumajang Kabupaten yo ayo Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Kami sampaikan selamat siang yang terhormat Ika Gada Jasta ini pun Bapak Johan Reok sekeluarga serta selamat datang untuk para tamu undangan yang kami hormati. Selamat berjumpa kembali bersama warga besar pagelaran seni reok campur sari Gembong Bawono. Tentunya pada kesempatan kali ini Gembong Bawono spesial perform di markas sendiri yaitu Desa Munder Barat Yoso Wilangun Lumajang dalam rangka Walimatul Urus atau pernikahan Kusumane Bagus Apren Arya Saputra Ugi Kang Sapu Jenatu Promo Alias Kusumane Ayu Siti Fatimah Mugio dados pinanganten Ika Sakinah Mawadah Warohmah amin ya robbal alamin. Dan juga terima kasih atas ke semua rekan-rekan YouTuber
yang sudah hadir di markas Kepo Pawono. Terima kasih atas kerjasamanya dari Vito Audio System. Saking mundur ya sampai lamun hadir awal jua kita. Ada kebiaripun tari gajah perang Kepo Pawono. Dilanjut tari Sekar Jadilan. Selamat menonton. Sugeng Amir Sandi. Semoga. Yo. Asik. Yo. Oh ah. Oh ah. Ah eh. Oh ah. Eh oh eh. Eh oh eh. Sayo. Itu pengundutan Sangke Gendut Siti selaku pinanganten ya. Jalan lagune Gus Dur Mas ya. Panjaluane Gendut Siti selaku pinanganten putrinipun Bapak Johan pribadi. Monggo. Mas Apren Gendut Siti tumpakno reog ya. Kolane asik wayahe Kepo Pawono tampil di markase dhewe. Yo spesial buat Mbak Siti. Sampai nangate. Ora ana rong taun gonmu dadi presiden dipaksa mudhun parlemen. Jarene kasus ngono, jarene kasus ngene ning ra ono nyatane. Dadi lawan politik order baru. Dadi korban ambisi reformis palsu. Najan cacat netral nanging ngerti gratis hati kucing hati asin. LSM opo partai ormas opo pun RW. Capar, golane capar. Yoi, hosa. Ngayomi jagat raya. Oke, sedaya keluarganipun keluarga besar Bapak Johan ya. Monggo pun. Putra putrine putu-putune ditumpakno reog sedaya Mas ya. Terima kasih. Ada di pinanganten tepatno sing tuwa. Ojo sampai ketinggalan. Yo. Ayo balane om. Iya. LSM opo partai ormas opo mong RT sing penting tuminake. Kelingan welingu sing sojo. Pieno. Aku mau.
Asute ke sering ketanan. Ayo dikawal le. Ayo le. Oke, ketana Siti wes. Ayo. Yo. Osa. Salungamu ake sing rumangsa wilangan. Golane. Merdeka rakyat sing wis lilo dadi korban. Dijegal kono kene mergo melani rakyate. Sing dianggep ora penting lan tansah disingkirake. Ayo. Oh ya Jasri. Hehehe. Merdeka rakyat sing wis lilo dadi korban. Dicegal kono kene mergo melani rakyate. Sing dianggep ora penting lan tansah disingkirake. Yo. Kembang bawana. Wayahe ini paduhan tampil polo. Asik. Osa. Takkan cocok metromu, tapi ngerti buat pintu. Endi kucing, endi wasu. Yo. LSM opo partai, ormas opo mong RT. Sing penting tumindake. Yoi. Oh. Elingan sing prasaja. Kembang bawono. Agama kayomi jagat raya. Salungamu ake sing rumangsa kelangan. Merdeka rakyat sing wis lilo dadi korban. Dijegal kono kene mergo milani rakyate. Sing dianggep ora penting lan tansah disingkirake. Dijogole. Kelangan. Merdeka rakyat sing wis lilo dadi korban. Dijegal kono kene mergo milani rakyate. Sing dianggep ora penting lan tansah disingkirake. Bersama Kembang Bawono. Ayo le. Makaryo di markasi Dewi nah. Yo. Kembali persilakan. Betoyo. Derek. Nak markasan atau Pak Johan. Mona ane putra putri ini. Putu-putu ini sih begitu Pak Reyok. Iya. Dipersilakan. Hei. Kembang dising kepenak malih. Kadung kangen para tambiane. Ada kembang bawono. Yo, Rehatna lariko ayu
temenan kulit dia kuning langsat alis senangkan sepisan lari ko api temenan api tenang kandung mlaku ning dalanan ya koyo tambah kaninan yo aduh Rehana aduh Rehana Surya sing kuya osa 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 Surya sing kuya kari sing ana tunggale kadung kecara sun sapa semaure aduh yen wis kesopo paran semaure dek aduh lari sing buyar belum omongi alus temenan mendane yo bisa keturutan duwe rati kaya Rehana jalong paran yo lekane ati jalong mulia ya ada pohon asik ada cahaya ilahi ada kesetro orang moto beli radio kaca dewe osa osa lari ko ay temenan kulit dia kuning langsat alis senangkan sepisan Rehana oh Rehana oh osa aduh Rehana Surya sing kuya kali sing ana liyan iya aduh Rehana Surya sing kuya Legeriko kali sing ana tunggale kadung kecara sun sapa semaure kanggung kang para tambyane wis kesopo paran semaure aduh
sampun boten nonton. Karena instruksi dari sang owner Kemo Bawono, instruksi saking Cak Markasan, dadak merak langsung dimaino ya.